Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Rama ingkang Maha Asih, kawula munjuk sembah nuwun ing ngarsa dalem awit nugrahaning gesang lan kawilujengan ingkang sampeyan dalem paringaken lan kapitadosan wonten ing Sri Yesus Kristus Putra dalem. Kawula sami nyuwun kaberkahana pembangunan Gereja Paroki Santo Albertus Agung Jetis supados saged lumampah selaras kalian karsa dalem. Kaberkahana sedaya tukang, tenaga, manajemen konstruksi, panitia pelaksana lan panitia pembangunan, amrih tansah guyub, bagas saras, begja rahayu, sarta tansah winengkuing pangayoman dalem. Kaberkahana ugi para donatur lan sedaya umat ingkang nyengkuyung pembangunan menika mawi caranipun piyambak-piyambak ngantos paripurna. Mugi sedaya kangelan boten dadosaken kawula nglokro lan sedaya ingkang kaleksanan sae boten dadosaken kawula umuk. Katunggilna sedaya pakaryan kawula kalian kurban dalem Sang Kristus Putra dalem saengga sansaya saged ngluhuraken asma dalem sarta migunani kangge sedaya umat tuwin masyarakat lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Santo Albertus Agung nyuwun pangestu dalem. Ibu Maria ibuning pasamuan suci nyuwun pangestu dalem. Sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran Unggil ing panjenengan dalem. Sami-sami wanita Sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi woing salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibuning Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sakmangke tuwin benjing dumugi ning pejah. Amin. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.